satu Muharram ingkang badhe dipun wekdal sabdaaken kaliyan panjenenganipun Romo Kyai Haji Agus Hadidul Fahmi saking Pondok Pesantren At-Tauhid Al-Islami Leler Keranigan Banyumas. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kyai Haji Agus Hadidul Fahmi wekdal saha pangenan kawula aturaken sakcekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azim huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukhra mutasyabihat. Fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil 'ilmi yaquluna amanna bihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa kanzina wa dhukhrina wa ustadina wa imamina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged muwajahah bil wujuh kanthi ngawontenaken peringatan tahun baru Muharram utawi tahun baru Hijriyah. Menika tahun baru umat Islam ingkang menawi dipun tangleti sok kadang-kadang langkung mangertos tahun baru Masehi daripada tahun baru Hijriyah. Menawi panggungnya dipun tutup kinten-kinten ibu-ibu niku ngertos mboten seniki tahun kinten Bu? Mboten. Nek panggungnya dipun tutup iki mboten kepekane seniki tahun kinten. Ya monggo wonten Islam menika rumiyin boten wonten tahun. Terus tahun niku amrun jadid, termasuk bid'ah hasanah, termasuk perkawis ingkang enggal ingkang boten wonten zamanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus boten tahun niki. Mila Kanjeng Nabi lahir menawi kita mbikak kitab-kitab sejarah niku mboten wonten patokan tahun. Sehingga tenggene lairipun Kanjeng Nabi menika mboten wonten tahun, mila dipun sebat tahun gajah. Kranten umat Islam zaman rumiyin anggenipun nandai peristiwa niku dipun kaitaken kalian satu peristiwa tertentu, mboten wonten tahun. Mila Kanjeng Nabi dipun sebat lahir wonten tahun gajah ingkang dipun abadiaken wonten gini ayat alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Bahkan
kesepuan wonten kalipoh menika kadosipun kok sami kaliyan kesepuan ten panggenan sanes. Dipun tangleti laire kapan tahun pinten niki kathah ingkang boten mangertos. Zaman Jepang mila cok kadang dipun padhaken utawi dipun tandai kali peristiwa napa. Aku laire niku bareng karo wit sawo nang ngarepan. Jadi umure niku padha karo wit sawo. Anakku lair bareng karo njebluki Gunung Galunggung. Dipun padhaken kali njebluki gunung. Niki kagem nandai peristiwa. Lah kok kemudian wonten tahun Hijriyah niki wiwitane saking pundi? Wonten zamanipun Sayyidina Umar bin Khattab Al-Khalifatul Tsalits, termasuk khalifah ingkang kaping 3. Kaping 3 nggih Batu Abu Bakar. Kanjeng Nabi Abu Bakar lajeng Sayyidina Umar. Menika wonten tiyang asmanipun Amir. Utang duit karo Abdullah, jumlah duit iki 100 dinar. Dados wonten tiyang asmanipun sinten Bu Amir, utang duit maring Abdullah niki 100 dinar. Rumiyin nalika utang wonten perjanjian utangi dipun serat ranten ngamalaken dawuhipun Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Menawi wonten transaksi utang piutang niku saenipun dipun serat. Lah Amir niki utang duit karo Abdullah jumlah 100 dinar wonten kertas dipun serat badhe balekaken wonten gini wulan Sya'ban. Abdullah niki dipun tenggo bulan sampai manjing bulan Sya'ban. Awal bulan dereng bayar si Amir, pertengahan bulan dereng bayar, sampai akhir bulan menika dereng bayar. Lajeng dipun timbali Amir niki teng Abdullah. Amir kowe utang karo aku bener, nggih leres. Jumlahe pira? 100 dinar. Oleh balekaken kapan? Bulan Sya'ban. Lah iki mlebu bulan Sya'ban. Amir yang jawab bulan Sya'ban tahun ngarep dudu bulan siki. Sebule pada kaya wong kalipon utang niku. Kranten zaman semonten dereng wonten tahun. Iki bulan Sya'ban tahun ngarep dudu bulan Sya'ban siki, bulan Sya'ban ngarepe malih. Akhiripun wonten munazaah, persengketaan antara Amir kalian Abdullah. Abdullah niku karepe bayare Amir bulan Sya'ban seniki, sementara Amir niku dipun serat bulan Sya'ban mawon, boten dipun serat kapan bulan Sya'ban siki nggih bulan Sya'ban, tahun ngarep nggih bulan Sya'ban, 10 tahun malih nggih bulan Sya'ban. Katen boten wonten tahun. Akhirnya kasus niki diadukan teng Sayyidina Umar bin Khattab, khalifah wekdal menika. Abdullah matur, niki wonten Amir utang duit 100 dinar. Janji teng kula badhe balekaken bulan Sya'ban, sampun mlebet bulan Sya'ban ternyata Amir durung bayar sebab janjine bulan Sya'ban ternyata dudu siki tahun ngarep. Lah Sayyidina Umar nggih bingung wong teng seratane namung dipun serat bulan Sya'ban, boten wonten seratan tahun kapan. Mila Sayyidina Umar sebagai pemimpin wekdal menika mengambil inisiatif. Inisiatifnya pripun? Utangi Amir maring Abdullah dibayaraken teng Sayyidina Umar jumlah 100 dinar. Lah Amir utang teng Sayyidina Umar dipun bayar Sya'ban esuk. Niki lurah gebiyen jaman niki. Pemimpin zaman gebiyen. Kinten-kinten lurah Kalipok sanggup napa mboten niki, Pak? Wonten warga Kalipok utang dereng saged bayar, kinten-kinten lurah purun bayaraken mboten.
Sayyidina Umar bayaraken utange Amir dhateng Abdullah, lajeng janji si Amir badhe balekaken teng Sayyidina Umar taun ngarep iki Khalifah Umar. Khalifah niku wonten kalih ingkang dados tuladan. Pertama Umar ibnu Khattab, nomor kali Umar ibnu Abdul Aziz. Sayyidina Umar niki Pak, kula asring matur menawi wonten dalane rusak. Lajeng wonten tiyang numpak kendaraan kok dawah merga ngliwati jalan niku, Sayyidina Umar niki nangis. Nangisnya ini nopo? Amargi kuatir mbok terprosoknya orang tersebut yang diminta pertanggungjawaban adalah Sayyidina Umar. Ini pemimpin zaman gemien. Dari zaman seniki wonten dalan rusak perlu diaspal alasannya pirang-pirang sing APBD medun, sing dana dialihkan Covid, sing ini sing itu. Sayyidina Umar. Lah wonten ugi Umar ibnu Abdul Aziz. Umar ibnu Abdul Aziz niki nggih dipun sebat khalifah yang paling adil, khalifah yang paling wiroi. Sampai dipun ceritaken nalika sawet maos buku teng perpustakaan, dia wonten putrane ngajak ngobrol. Dipun tangletiri tentang Umar ibnu Abdul Aziz badhe ngobrolaken masalah nopo? Masalah keluarga nopo masalah negara? Jere putrane masalah keluarga. Lajeng lampune dipun pateni tentang Umar ibnu Abdul Aziz. Ngendika nek masalah keluarga oleh ngobrol petengan bae sebab sing tuku lampu minyake wis kan duit negara. Niki banget wiroine Umar ibnu Abdul Aziz. Lah kasus niki wau dipun aduaken teng Sayyidina Umar. Lalu Sayyidina Umar ngempalaken pembesar-pembesar sahabat. Bijak musyawarah ingkang musyawarah menika menentukan wiwitan tahun tenggene Islam ingkang sakmangke dipun sebat tahun Hijriah. Wonten setunggal sahabat ingkang usul wiwitane tahun dipun wiwiti mawon saking wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten sahabat sanes ingkang usul wiwitane taun dipun wiwiti saking dadi nabine Kanjeng Nabi. Inggih menika umur 40 tahun. Sayyidina Ali usul wiwitane taun dipun wiwiti mawon saking hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados wonten 3 pendapat. Pendapat pertama ngendikaken tahun niku dipun wiwiti saking lahir Kanjeng Nabi. Pendapat nomor kalih ngendikaken tahun Islam niku dipun wiwiti saking dadi nabine Kanjeng Nabi. Pendapat nomor 3 ngendikaken tahun niku dipun wiwiti saking hijrah Kanjeng Nabi. Kenapa kok pertama dipun wiwiti saking wiyosanipun utawi lahiripun Kanjeng Nabi? Amargi para ulama niku ngendika jagat ingkang maujud sak menika niku sedaya kranten wontenipun utawi wujudipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tengene setunggal dawuh wonten pangandikan laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Nek ora ana sliramu maujud he Muhammad, maka aku ora bakal nyiptaken jagat saisine. Sehingga para ulama wontenipun kula panjenengan maujud niku patokane kranten wujude Kanjeng Nabi. Sehingga para ulama niku sampai ndhawuhaken dalu maulid niku utama, dalu Lailatul Qadar nggih utama. Ananging keutamaan dalu maulid niku ngungkuli keutamaan Lailatul Qadar. Wonten kitab asmanipun Al-Mawahibul Laduniyah karanganipun Al-Imam Al-Qastallani wonten dawuh Lailatul Maulid An-Nabawi afdalu min Lailatul Qadari 'alal itlaq.
dalu maulid, dalu wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku keutamaane ngumpuli dalu Lailatul Qadar. Keranten banget utamane bengi maulid. Kenapa kok langkung utama? Amargi wontenipun dalu Lailatul Qadar sebab wonten Al-Qur'an. Nggih mboten, Pak? Nanten wonten dawuh inna anzalnahu fi lailatil qadar. Wontenipun Al-Qur'an niku sebab wonten Kanjeng Nabi. Amargi Al-Qur'an niku mukjizatipun Kanjeng Nabi. Artosipun wontenipun dalu Lailatul Qadar niku sebab wonten Qur'an, Qur'an wonten sebab wonten Kanjeng Nabi. Artosipun boten wonten Lailatul Qadar terkecuali wonten Kanjeng Nabi. Mila dipun sebat dalu maulid niku langkung utama tinimbang dalu Lailatul Qadar. Bahkan wonten dawuh nalika Kanjeng Nabi lahir niki Gusti Allah paring keistimewaan sedaya tiyang estri ingkang lahir sareng kalian lairipun Kanjeng Nabi tenggene bulan Rabiul Awal lajeng dinten Senin niku dipun paringi sedaya putrane niku jenis kelamine jaler, Pak. Asal napa barengi lahire Kanjeng Nabi dina Senin bulan Mulud. Nek duwe anak, anake lanang. Wonten ulama saking Mesir asmanipun Syekh Mutawalli Sya'rawi. Syekh Mutawalli Sya'rawi menika ngendika keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada semua perempuan yang melahirkan di bulan Rabiul Awal pada hari Senin yang mempunyai bayi laki-laki tidak hanya terbatas di zamanipun Kanjeng Nabi. Ananging sak mangke nek wonten tiyang estri kok hamil lahir dina Senin bulane bulan Mulud nek duwe bayi niku akeh-akeh bayine lanang. Nek duwe bayi akeh-akeh bayine lanang. Jenengan titeni mawon wonten tanggine gadah lare lahiran dina Senin bulan Mulud niku duwe bayi kata-kataipun bayine lanang. Sebab menghormati lahiripun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila ingkang dereng gadah lare jaler monggo dipun program sing kira-kira lahir dina Senin bulan Mulud. Kira-kira saged to mboten, Pak? Angel iki. Sesar. Yo kadang-kadang nek mboten patiyo niat malah dadi, nek niat malah ora dadi. Nggih mboten. Kapas sing ora kejarak niki patut teng Kalipor niki. Para ulama niku ngendika kula gadah kitab asmanipun Fathul Izar. Napa Pak? Fathul maknane buka sarung. Kitab niki maknane buka sarung, karanganipun iki Kediri. Teng kitab niku dipun dawuhaken menawi ngembuli garwa niku nggih wonten tata aturane. Tiyang ngembuli garwa menawi saged malam Jumat. Dipun sebat wa man jama'a zaujatahu lailatal jum'ah kana waladuhu hafidhun lil Qur'an. Nek wonten tiyang ngembuli bojone malam Jumat lajeng gadah putra, insyaallah putrane dipun paringi apal Quran. Allahumma wa man jama'a zaujatahu lailatas sabti kana waladuhu khalalan fi aqlih. Nek wonten tiyang kok ngembuli garwane malam Setu niku nek duwe anak biasane anake cok manten gelem stres. Khalalan fi aqli. Manten goyang niki akale. Wa man jama'a zaujatahu lailatal ahad kana waladuhu sariqan limali ghairihi. Nek wonten tiyang ngembuli garwane malam Minggu niki nek duwe anak, anake niku cok gelem njukuti bandane wong liya alias dadi malam Minggu nih. Pun keliwat nggih. Hari iki dalu napa? Senin. Wa man jama'a zaujatahu lailatal itsnain kana waladuhu mukhlishan fi qalbi.
nek wonten tiyang ngembuli garwane dalu Senen menika gadah lare niku atine ikhlas nrimo maring pestene Gusti Allah. Terus monggo mangke dalu yang kepengin gadah lare ingkang ikhlas-ikhlas. Allahumma amin. Sing istri cuma tenangnya iki. Wa man jama'a zaujatahu lailatal thulatha kana waladuhu baron liwalidayhi. Nek wonten tiyang ngembuli garwane malam Selasa, nek dadi bocah niku insyaallah bekti mari wong tua. Allahumma amin. Malam Selasa ngenjang dalu. Nggih saged seniki nggih saged ngenjang dalu sing dadi sing ndi tapi apik kabeh. Allahumma amin. Wa man jama'a zaujatahu lailatal arbi'ah, nek wonten tiyang ngembuli garwane malam Rebo menawi gadah lare karena waladuhu kabiron fi aqlih, pinter dadi ulama. Wontenipun ulama niku sebab oleh ngembuli malam Rebo. Mila teng setunggal kita wonten dawuh menawi jenengan kepengin gadah larene pinter, cerdas, cepet apale niku nek kon ngembuline malam Rebo. Wa man jama'a zaujatahu lailatal khamis kana waladuhu radiyan liqada'illahi wa qadarih. Nek wonten tiyang ngembuli garwane malam Kamis, maka nek gadah lare niku ridho kalian pestene Gusti Allah. Ya angel nggih, Pak. Terus dipun program niku memang kedah dipun program saestu. Mila wonten beberapa teori. Wonten setunggal kiai kang ngendika kepengin duwe bocah soleh. Kepengin duwe napa bocah soleh. Niki kedah wonten teori. Wonten teori namine teori tempat. Nadhariyatul makan. Teori tempat. Kedah milih tempat sing bagus, tempat sing sae. Wonten namine nadhariyatul ailah. Teori keluarga. Milih keluarga sing bagus. Artosipun panjenengan tetap membiasakan kebiasaan sing sae. Wonten namine nadhariyatul jima', teorine ngembuli bojo. Niki wonten. Nadhariyatul makan, milih panggonan sing bagus kagem laire bocah. Jenengan mangertos Sayyidina Ali lair teng pundi? Teng jero Ka'bah. Sayyidina Ali menika lair teng jero Ka'bah. Dipun sebab berkah lahir Sayyidina Ali teng jero Ka'bah niku punya kecerdasan yang sangat-sangat bagus sampai wonten khutbah Sayyidina Ali 10 halaman niku ranana huruf alifi babar blas. Khutbah 10 halaman kok saged mboten ngagem huruf alif niku keranten banget cerdase Sayyidina Ali. Wonten ulama asmanipun Syekh Husain menika nggih lahir teng jero Ka'bah niki dadi ulama gedhe. Wonten nadhariyatul ailah, teori keluarga, panjenengan kedah membiasakan kebiasaan ingkang sae supados gadah lare ingkang sae. Lah ingkang penting niku nadhariyatul jima'. Nek cara Al-Imam Ali Al-Khawas ni gurune Syekh Abdul Wahab Asy'arani, jenengan kepengin gadah putra ingkang dadi ulama nalika ngembuli bojo ampun bayangaken artis, Pak. Kon bayangaken ulama. Jenengan saweg favorit teng kiai sinten dipun bayangaken. Cara Syekh Ali Al-Khawas niku energine niku tememplek maring ibune. Atosipun napa? Nalika dados lare niku kados napa sing dipun bayangaken. Jadi sedurunge miwiti nalika sawa kembul, baktune kembul iki wonten teori piyambak. Mila radi angel nggih. Jadi kudu temen-temenan iki. Niku pertama napa? Pertama kedah cara para ulama niku teng dinten wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kraten teng wiyosanipun menika mengandung banyak sekali berkah. Sehingga wontenipun kula panjenengan ingkang maujud niku sebab wontenipun Kanjeng Nabi. Niki setunggal pendapat. Wonten pendapat nomor kalih ingkang ngendika bilih
tahun baru Islam niki dipun wiwiti mawon saking dadi nabine Kanjeng Nabi. Dados nabine Kanjeng Nabi teng yuswa pinten sekawan doso tahun. Nah, sering kula aturaken umur 40 tahun niku patokan, Pak. Jadi tiang badhe sukses utawi gagal, badhe husnul khotimah utawi suul khotimah, badhe sugih utawa melarat, badhe diregani utawa dihinakan niku ningali teng yuswa sekawan doso tahun. Bila tenggene dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten pangandikan, man jawaza haddal arba'in falam yaghlib khairuhu syarrahu qabbala syaitanu ala ainaihi faqala anta ma'i finnar. Nek wonten tiyang sampun mlebet yuswa sekawan dosa taun, lah kok maksiate karo ibadahe siluyake maksiate, maka setan bakal ngambung mripat lorone, terus setan ngomong kowe bakal dadi kancaku nang neraka. Nauzubillahi min dzalik. Artosipun tiyang sampun mlebet 40 tahun nek dipun timbang kali pikirane dhewek maksiate karo ibadahe siluyake maksiate. Kinten-kinten teng mriki nek dipun angen-angen piyambak maksiate kali ibadahe kata pundi, Pak? Imbang napa kata maksiate? Tahajude karo udude kata pundi, Pak? Udud. Ibu-ibu ngrasani ini karo salat duhane kata pundi, Bu? Ngrasani. Dipun timbang kok langkung kathah maksiate mila setan bakal ngambung mripat lorone, setan ngomong kowe bakal dadi kancaku nang neraka. Tur saged dipun tingali. 40 tahun kok rajin teng masjid, rajin ngaji, seneng maling hal-hal sing berbau agama. Niku terus para ulama min alamati husnul khotimah, termasuk tanda-tanda husnul khotimah. Allahumma lho 40 tahun sing nglepeki darah bae maring dindi. Kalau dolanan ayam wonten mboten mriki, Pak? Manuk nggih mboten napa-napa, penting ngaji. Dolanan ayam mboten napa-napa, sing penting ngaji. Ngumur 40 patokan. Bahkan dipun sebat jenengan badhe dadi tiyang melarat napa tiyang sugih niku nggih dipun tingali teng umur 40. Nek 40 melarat tekan mati kon sugih mandanangil. Nek 40 sugih tekan badhe mati kon melarat di mandanangil. Jadi jenengan pun 40 napa dereng iki? Dipun tingali teng isor bantal niku duwite pinten kategori sugih napa melarat. Jadi nek melarat esuk niki repot malih. Kula keketan den wonten cita wonten tiyang maca hadis arba'in iki. Hadis 40. Lah tiyambake mlebet yuswa 39 tahun. Lajeng dipun pikir-pikir iki aku kategori wong melarat, kerja selama 1 tahun uripe nggih kerja tok. Sampai dipun sebat mlebu umur 40 tahun piyambake kategori wong sugih. Jadi 39 melarat, kerja setahun, mlebu 40 tahun dadi wong sugih. Nalika badhe nilar niku piyambake matur teng putrane, faqad jarrabtu hadisal arba'in. Aku wis melakukan uji coba terhadap hadis 40 tahun ini. Dan saya masuk 40 tahun menjadi orang kaya, sampai sekarang mau mati pun saya masih kaya. Yo jenengan nggih dipun angen-angen saestu niki pun mlebu umur pinten kategori sugih napa melarat. Niki nek melarat nggih ketone angel sugih, nek sugih nggih angel pun langkung niki pun dukun niki. Datang yuswa sekawan dosa tahun. Mila setunggal sahabat ngendika, tahun baru Hijriyah, tahun baru Islam niku dipun wiwiti mawon saking umur dadi nabine nabi. Inggih menika teng yuswa sekawan dosa tahun amargi Kanjeng Nabi dados nabi menika teng umur sekawan dosa tahun. Yang menika dipun sebat qad balagh al-asyud, sudah sampai di usia matang niku nek pun mlebet 40, Pak.
pun mlebet 40 niku usia matang. Tiyang menika dipun dawuhaken mboten mungkin tambah dhuwur, mentok dhuwur niku teng umur 22 tahun. Cara Sayyidina Ali niku wonten tiyang mentok dhuwure niku teng umur pinten 22, badha 22 tahun kon modot maning mandanane. Dadi wis cendhek umur 22 tekan dhuwur ya ora mungkin dhuwuri. Tok-togane dhuwur umur 22 tahun. Tuk-tugane pinter teng umur 22 tahun. Jadi tiang menika di puncak kecerdasannya ketika masuk umur 28 tahun. Grafiknya niku munggah puncaknya 22 tahun. Nah setelah 22 medun kelalenan. Puncaknya pinten 22 tahun. Nilo dados tiang nek badhe apalan kathah utawa mboten sedurunge umur 22. Sebab bakdone umur 22 grafiknya pun medun nih. Kelalen sampai tekan putune dhewek kelalen. Nggih mboten, Pak? Nggih, semakin sepuh semakin kelalenan. Puncake gagah niku teng umur 33 tahun. Mila wonten dawuh sedaya penduduk swarga niku manjing swarga teng umur 33 tahun. Tiyang menika saking gagahi mentok umur 30 tahun. Lah barang maning iso niku mulai kisut. Mulai panas pepeten, asam urat, penyakit gula, katarak, beyeke kumat, oleh mlaku dengkule lara. Pas banget. Grafiknya medun. Jadi puncak umur 30 tahun puncak gagah-gagah wong, puncak gagah-gagah tiyang. Niku pendapat nomor kali. Wonten pendapat nomor 3. Inggih menika dipun